Kersanipun kados pundi? Bakenipun kula suwun panjenengan gethok tular teng para Pandhawa. Nggih. Bilih sinuwun Prabu Salya niku ajeng rawuh teng pesanggrahan Hupalawiya dhateng resanipun para Pandhawa ngoten. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencang ing alis risang mawe kandrung sabaran. Nggih. Lah nek ngaten dawuh nggih kula tampi. Nggih. Nggih, kula aturne teng Pandhawa. Nggih, lah nek ngaten nggih kula matur nuwun. Lah arep nanti mbak sampean ajeng nggih wangsul lagi ajeng napa? Lah ngeten iki kula pun kedambet damel, nyambut damel. Nggih. Napa sambutan damele? Natah. Oh, alah penatah. Nggih, Mas. Nggih kula mengke kula aturne. Nggih nek ngaten kula nyuwun pamit iki Lurah. Bagong, apa Pak? Ature ngabdine Sinuwun Prabu Salya mau kudu diaturke. Oke. Awitane ya piye? Ha iya. Kowe ora usah lunga-lunga kowe nengo kene wae. Aku dhewe tak sing sowan Pandhawa tak matur wigatine iki mau Bagong. Oke.